sapa? Pak Yato, Pak Bowo, mau simbah mae. Pakmu. Ya, pakmu piye ngomongnya Jan? Remo kabeh dadi bojomu. Benjinane boto plaki bo. Boto pai. Sakake yang sangkem dadi wong wedok aja cerewete. Ora ya. Karo wong lanang. Ya mesti wae ora kok ingoni, ora kok openi. Wani rapi mas, kudu tanggung jawab. Ya jeng seneng kalon mas, aja moro tangan. Aja ya. Bolo dewa. Melarat tak belani, mabuk kok tak openi. Omong ini sekurang. Kalonan nomor siji, merkawe nomor pitu. Mangan watu. Cor-coran mobil watu. Watu. Senawet. Cepet golek no surat ndang dipeket mas. Ojo nekate, ojo ojo njaluk dipeket. Ora ya. Mergo pegatan pak iki surat dilarang. Se. Ojo njaluk peket. Ojo. Rondo pirang-pirang ki mau kok. Engko dak isine rondo tok. Ayo Rosalia. Pancene bener kandane bapak. Alah ngomong bapak terus mbok ibu ngono lho. Ya bapak wae no. Ibu. Nek ibu ki mesti manut. Genah sing dibasket mau rondo kok ra ono dudone kok ya ibu wae kok ya. Piye ibu? Bapak wae sih ini kene bapak-bapak ya kan ya. Mas-mas kok bapak. Oh ngono. Mas-mas. Mas ya. Remo kabeh dadi bojomu. Benjinane mbok keplaki mbok. Mbok tumpaki. Rasa kakean cangkem dadi wong wedok aja cerewete karo wong lanang. Ya mesti wae ora mbok ingoni, ora mbok openi. Wani rapi mas, kudu tanggung jawab. Ya jek seneng aku mas, aja moro tangan. Oh ma bravo. Goyang dong. Merat bayani, omong kok tak openi. Omong ini cekurang. Kalau nana mercici, mergawe nomor sewu. Mangan watu. Kanggur tahun-tahunan, mangan rame mak adan. Omong ini, karepu. Aku wis ora kuat, cepet golek no surat dang dipegat. Ojo nekade, ojo-ojo njaluk dipegat. Mergo pegatan saiki, rondo pirang-pirang. Berkepegatan saiki surat dilarang. Sudah dikasih satu lagu, terima kasih. Thank you, Ayu.